Kris. Malah Wisnu dhewe iki. Ngono. Rapok. Nganggo canu no catetan no. Excel. Gentong. Oh iya loh, ayo loh. Oh iya gagal. Ayo cepet-cepet. Yo le yo le gagal. Lawangi, lawangi. Ngono. Iyalah. Rambutnya dibonding. Judulnya paten-paten. Ora to, asline ngono to, Mas. Iya, tak kira dibonding. Oh. Mereka sarjana. Gingsel e, nek guyu gingsel. Ora ngece, Mbak. Lah piye to? Gingsel iki siji pa loro, iki pitu e. Kowe ngapa sih? Kok meneng wae iki? Iki turas. Ngapa? Ora ngapa-ngapa. Biar kamu menikmati brondong-brondong. Justru jenengan kuwi sing nikmati nek aku mau. Kas kulino. Oh, wis kulino. Apri kan wis pakan. Ya, yuk. Loro asmara, ya. Semangat Excel, manuk piye to ki? Masuk, Pak. Oh, iya. Matuk. Iya. Sapa aku ta? Iya. Aku ta. Dak tasin ki le ngomong. Aku ta. Marai ingin nek ngono iki. Iya. Ingin ngapa? Tak lanjut kene saiki. Ingin ngapa? Ora, Mbak. Maksudnya ingin neruske lagune. Oh, iya. Mas aku kan ngentek kayak ngono ki ya ora entek to, Mbak. Pokok sithik entek engko. Krikiti. Mbok ora dregil-dregil. Kak Inces. Apa? Kamu kah? Oh iya kah? Iya. Yo. Aku ngenteni. Oh,
kancamu nanti beledek aku aneh kono kae kawan-kawan angel dilalengke Mbak Mimin, Mbak Apri, kula wawangsal WhatsApp rencang-rencang milenial nggih to. Iya. Nom-nom pecinta wayang niku kagem Pak Mulyono. Apa? Nek PPKM menika liyane do merana nek Pak Mulyono tetep jaya. PPKM menika para petaki Mulyono. Weh. Para pecinta Ki Mulyono. Bijing didamelke kaos nggih, Pak, nggih. Oke. Yo jaya yo mboten, Mas, yo biasa saja. Kita juga terdampak ning yo apa tetep kita apa mau tetep berbagi. Yo apa saya PNS ya toh, Mbak. Artinya saya mendapatkan penghasilan tetap. Terus dilalah mbokne bejo iki bakulane iki ora patek terdampak. Wirausaha. Merga merga sing didol iki energi dasar, kebutuhan dasar. Ngeten. Ya. Dodolane gas. Dadi yo alhamdulillah. Ngono terus kentung yo YouTube jalan. Ngene to. Masyaallah. Heeh, ngandalemune kaya ngono kuwi. Mula ra kuru-kuru. Lah iya iki jan ngono nggih. Iki pundutan saka Pak Amrih Basuki. Kenapa? Beliau Caping Gunung. Caping ya, Gunung Mbak Tatina. Beliau tadi udah nyawer. Sik, Pak Amrih Basuki, nggih. Nih sudah dikirim ke rekeningnya Mas Punto Ari Wibisono Eplin, ya. Yuk. Gue pelin barang gurine. Nggih. Ini pundutan. Pundutane Caping Gunung sing nyekar Mbak Tatin. Nah, ra apa-apa engko bar iki lagi ngaturi Pak Cito munggah panggung. Nggih. Oh, nggih, langsung mawon. Bawono. Caping Gunung itu rohnya ning nggon bawa kuwi kok. Oh nggih. Oh, itu engko lek kimen wah seluar. Satu-satu saka Kulon Progo ra apa-apa. Ya kan ngelingi wektune. Ora apa-apa wis ben. Jenenge timbek. Timbek limit iki satu kesatuan panggung. Heeh. Dadi nek sing siji bawa ki kudune sing siji jenggelen. Siap. Nggih, mekaten nggih. Mekaten nggih. Yo. Neno neno. Ya. Jengleng ora iki, Sik. Jengleng ya. Jengleng lek iki men ya. Oke, ya. Diwas mangap ya malah. Oh iya. Sabar.
templek really. Templek saiki sing kontrolane ya wis dadi. Ketake sing ngedram ra seneng Kak Mimin. Iya, ora ora didrami ya. Ora didrami ya. Heeh, ora dicidori. Oh, An Wisnu to biasa. Padahal sing ning Jakarta ya karo aku. Nang Banjarmasin. Banjarmasin ya karo aku. Apa kegelan kowe mergo nyumbang 50.000 ae lho. Lho jenenge aku mau golek pangan dhewe to, Pri. Aku nek nek ger kiwa tengen ki malah ger 30 lho kowe. 50 tak lunggeni. Sopo tang 50.000 nyumbang 50.000 sapa? Hari gini 50.000. Ya ampun. Ini padahal ini Pri. Nyun 1000. Mimin siapa yang enggak kenal Mimin? Sosial itu rak sak kalpe dhewe. Kejaba aku tak nyumbang semene sok men disumbang semene genti. Kuwi berarti ada pamrih. Nek sosial ki sak ikhlasku, sak mampuku. Nek kuwi ya kebangetan lho. Nek nggo sosial ra masalah ning nek apa repot aku utang akeh mergo tak nggo nyumbang apa ya dar nyaur ki utangku. Tak ya ora to. Aneh nek umumnya nek 50.000 ki ya ora umum. Umumnya sapa? Aku. Bor. Sing penting ki donga pangestu perkara kowe nggo beras, nggo gula nyumbang duit ki pinangka rerangken tumraping wong Jawa maligine. Aku suwe-suwe wedi. Mung rerangken dadi jangan membebani hidupmu dengan menyumbang okeh men diarani wah. Dadi 50.000 wis umum. Wis maksimal. Maksimal. Lah iya. Aku sok anu kok ngantenku ana sponsor kok. Weh, iya. Sponsore apa? Ya koyo ateh di Jakarta ngono kae to. Lah iya, jenenge sponsor iki apa? Apa ya? Toko mebel deh kita sponsormu. Kok mebel apa? Lemari satu pintu. Kuwi peti yo. Aku lagi nyeh. Lemari. Iya, oh, lemari. Yuk. Yen mamace. Adi dulu. Yo mana sih ngendang no? Oh, coba tati nih. Kapa? Emang karut janar. Benai. Kuning. Ayo. Kok kegawang nebai kasur. Perang dhuwur ya kita ini. Wah, wah, usah aku varises ku metu kabang. Angger picut saketawu terus. Saketawu meneh. Wis bar wayangan kok. Jane tarife 75 nang tak nyampi 50.000. Ketahe maksimal dan 50.000. Iya. Apa-apa 50.000 pokoke. Bu Mulyana, ya wanita perkasa ya. Wanita perkasa. Wah, Bumul itu selalu support aku lho Mbak Min, semangat. Kalau nek ten panggung kok udah dilecehkan kanca-kanca mboten napa-napa, Mbak Min pun semangat biasa. Semakin jan kuat, jan semakin bakoh. Matur nuwun Bu, support itu. Kapan nih ngomong? Sering, sering di Eman sama Aki. Yo. Lalu kembali. Wai mata kuno gur banget. Suganya tuwel. Aku wis ora ora kudu iki. Udah jare. Anu sore ngangsek wektune wong ayu. Iya ta wis wengi ta. Iku wis ngoyak. Paditan tuwel tuwel. Sarwi kok tuwel tuwel. Paditan. Sarwi.
iki. Ala apik banget iki nonton sejarah. Mesake lho, iki ketose diprok-prok iki kok milih. Mesake tapi lagi pas karo irama ora kaya dhisik-dhisik lho Le. Lho nek sering dikerep iki kowe mesti iso lho. Lambemu lamis kadher mlebu to kanca. Ya. Mbak Tatin. Nggih, pripun? Benjang mbok sakeso kundur, mengke dalu mbok bilih kersa wong Sentulu. Karen nggih tebih nyari wonten kubu kula dalem kamangga inggen. Terus nggih mangke benjang enjing wonten kafe ini pun Mbak Apri. Mbak Apri sampun gadah kafe. Kafe The Bagus Pizza and Pizza Cafe. And... Oh iya. Pinara. Nggih, gratis to. Bayar mo. Lah piye? Nek jenenge jare PPKM kok ora bayar. Nggih, mugi-mugi laris nggih. Amin. Sukses. Nggih, Mbak Tati. Nggih, nggih nembang. Leyok gentengan panas udan parian dalik belek yo parian yo lalilalo menyang solo kowe tuku klenteng mencang sorot tuku kelenteng swargi kita ma swarga langgan amin ayo amin ya apik banget ya Allah apa ya pri Belanda ayo tuku telo tuku telo karo roti karo roti ayo terus mugi swargi Pak Tomo tinampi dening Gusti amin jumbuhkan amalipun untuk narika sugengipun lan putra-putra saged nerusaken perjuanganipun Pak Tomo Pando amin generasi dalang muda ya mengambil spirit dari penyanyi pun Pak Tomo. Nggih. Yeah. Mbak Tatin. Apa? Ora wis to. Ayo baju kile bawa wae. Panas sudan. Panas sudan aling-aling. Ceping. Gunung. Lala. Lebih baik. Tiada mungkin. Matian matian serta kumandang suara tali ngulang apa setia negelakon Caping Gunung kantor Pak Amri Basuki. Dek cuman berat cuma jereke lingan anak anak biin Pak Ope
batin. Sakara bisa. La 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 la. Pakai Mataram ngaturi penjenengane Pak Cita. Yo, duduk. Dijemput Mbak Mimin. Monggo ingkang kinurmatan Bapak Haji Sucito. Aku mau pangkling lho, Pri. Lha kenapa, Ka? Pak Cito ini tambah dino kok malah tambah nom. Wah. Gitu. Terus badannya juga tetap slim. Waduh, aku dan aku olahraga wes kalau pagi. Oh, nggih nggih. Ngampiri kula terus ning Mindola belum wungu. Nggih. Pak Cito sugeng dalu. Sugeng dalu. Matur nuwun kepareng rawuh berkahi. Sugeng dalu Pak Cito. Sugeng dalu Mbak Tati. Nggih, sugeng dalu Pak. Sedaya menika rumiyin badhe ngejob panjenengan campur sari ning jenengan mboten saged rumiyin. Oh nggih. Wonten wedi ya? Wonten wedi. Nggih. Kapunten nggih Bapak. Nggih. Sakniki sampun saged kepanggih Mbak. Nggih, sakniki nek kepanggih. Mas sinten Mas? Tulus. Mas Tulus. Sak menika nek pon kepanggih ajeng pripun? Oh iya. Kok wedok menakale Mbak Mimi. Oh, ngancap. Ngancap.
orang lho Mbak Tati, ini anggar pedung lanang kok ditantang. Orang lho, kan mau jari arep ngundang saya ganteng saya ini sampun kepetok lah, saya mendingan aja yang pripun dinikmati lho suaranya. Saya kira wow, goyang Mbak Dalang. Bukan kalau minggah ngeriki kalau bukan bukan jagat napa nggih? Hilang modal kalau nih. Loh, bukan sah grogi santai mawon Pak. Jadi santai Mbak tapi kado saya nggih tetap grogi. Piye bentar grogi? Langsung mawon nggih Pak Dalang. Pripun, pripun. Kanca-kanca sing teng Padang Lawas sami ningali. Alhamdulillah. Salam saking Mas Kumis, Mas Anto Kumis, Pak Dalang. Mas, oke, maturun, Mas Hardono, ki Mbok Mari. Iya, Mas Hardono, Mas Bondan, Bondan. Mas Bondan, iya. Dulur-dulur Padang Lawas sih, Pak. Kata penggemare, anu Mas Bucange, niku kata penggemare. Alhamdulillah, mangke menawi sampun boten pandemi, Insya Allah wayangan wonten mriku, Pak. Iya. Insya Allah, iya. Mugi-mugi pandemi ini enggak segera berlalu, sehingga teman-teman saking napa nggih jiwa seni ini saged makarya kembali. Dulur-dulur randulanang banyak yang dulu transmigrasi di sana. Iya. Nggih, nggih. Dulur-dulur mriki, nggih. Nggih, matur sembah nuwun, salam hormat kagem para sedherek ing Padang Lawas, Pak nggih. Nggih. Terus niki kula ajeng nyuwun napa? Gending setunggal napa? Napa Pak? Setia Tuhu. Setia Tuhu. Langsung napa dibawani? Langsung mawon. Ingkang nyekar panjenengan piyambak napa? Mbak Tatin, Mbak. Oh, Mbak Tatin. Sir kula Mbak Mimin tapi nggih tetep Mbak Tatin. Lah Mbak Tatin. Oh, nggih. Tangkah kula ning pun kula briefing ya niki Pak. Oh, mesti ketik sih ta Pak. Oke. Kayak kok di briefing. Wis di briefing etok-etoke Mbak Mimin ngoten nggih. Ya duit kalian panjenengan ta Pak? Kacenge rada piye ngene. Pendengar mengke nek sedaya nyanyi sinten. Kan gentosan mengke kula sing dengar kali nyawer mawon. Wah, wis ngono kuwi aku wis ra iso. Wis meneng. Lagi Pak Jito ini Mbak Tatin pengusaha sawit. Oh, nggih. Nggih. Iki lagi pulang. Pulang. Nyonyahnya asli Wedi. Oh nggih. Pak Jitonya Jawa Timur, Pak. Ponorogo. Ponorogo. Rawe. Nggih, dipun pinangkani Mbak Tatin menawi ngaten. Matur sembah nuwun. Namun saderenge nggih, kula nyuwun pangapunten niki Pak Dalang, kula sawer riyin terus kula mengke kanca-kanca teng wingking pripun nek kula mboten teng mriku. Oh nggih. Kula mengke saking wingking. Siap. Napa nggih mirengaken suantene Mbak Tatin. Siap. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, yakin Pak niki sawerane. Yakin ta Pak? Allah Pak, mboten sare repot-repot to Pak. Ora. Aduh, Jen. Kandel banget. Aduh. Ora penak jane. Ora penak aku ya. Saben wayangan mesti Pak paling kebungah karo wong-wong galak iki tetep kalah karo siji oleh apa? Duit. Nek kuwi ora mung wong galak kabeh wong kalah. Nggih. Nggih. Oke. Oke. Nggih. Menika alhamdulillah. Kandel kandel pokoke. Terima kasih matur nuwun. Wis ra nampa lho, Wi. Sing ngegom lah. Ya balik glibet meleh. Balik glibet meleh. Dhisik ya pas nek glibet. Wah, jan. Hoki tenan kok, hoki tenan kok. Bapak Mr. Gilbert. Lah iki paling enom iki. Iya ta. Iki balita. Balita. Dadi sekali sakon. Kowe mau ora gelem ngegong to rinto. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, nggih. Nggih. Wah, Bapak Ruwana kok anu. Oke, oke. Alhamdulillah, Pri. Ampun, sampun-sampun. Dan nuwun, Pak. Terima kasih. Pak niku mboten sah ditong nggih bruk petutuk kula mawon ngeten lho. Kok pasangku. Kok sampean Mas Tulus melalui jenengan.
Mas Tulus. Mas Tulus itu jatah lho, Mas. Matur nuwun, matur nuwun. Ketek turah iki. Sing ndang. Loh, Jogres, pendakane aja dipendem krisis entuk sawira. Oh, bagiane sing oh, sing nembak. Sing wis joget serampat. Nggih. Nggih. Matur nuwun Pak Jito, terima kasih banyak, alhamdulillah. Nggih. Simpan di brankas dulu ya. Ya enggak, yo langgam setia tuhu Mbak Tatin. Kok Mbak Tatin? Nggih. Yo melu wong yo. Mugi jenenge sedekah saking Pak Jito. Mugi-mugi mboten lokak saya kebak. Barokah tinar buka pintu-pintu rejekinipun saya agung. Amin. Ini wonten sukipan online nggih sampun nyawer. Nggih. Nggih. Pak Jito kula nggih gadah grup lho, Pak. Bejang nek ten Caganaga nggih nyawer. Rata pecak. Larang-larang gak. Mbak nyengkuyung konco ora nganggo larang-larang. Bismillah aja ngono kuwi kowe nyengkuyung sukipan aku. Alangku nek ora tak sangoni ya grundel tenan kok. Lho nek grundel ki pancen ciri wanci. Mbak Tatin, kene iki sering kerawitan lho. Oh nggih ta. Caganaga pisan-pisan brene kudune. Angsal ta, Pak? Lah kepiye iki? Lah nek mboten enten jenengan nggih pripun mengke? Oh. Ada aku. Oh, ya. Ya nanti kalau pas saya pulang dijadwalkan ya. Insyaallah. Ya, ya. Ya. Nek kula isin ding rasah to, Pak? Ngopo? Elek kok. Apane le elek? Ora iso. Wangi. Ora iso. Tekane do elek tekane. Tekone. Ayo, langgam setia tuhu, ya. Aku kang setia satu wit pingin nganti saiki Kinarto Sabdo. Nggih. Mugianto. Mugianto berkah ing